Ini request dari mamanya sampean WA ya. Intinya ya kan balai cagar seni dan budaya. Jadi sampean semua orang sudah tahu jenengan lah nembang utawi nyanyi lagu-lagu ambiar, lagu-lagu yang modern itu wis gak diragukan lagi. Dan ini request dari Mama Wiwin langsung sampean disuruh nembang serapat bablas mengke jaipongan walang kekek baru sampean joget jaipongan. Nah, jadi pas wayahe tenan itu sampean WA ngono ya, Mah? Hah? Sampean WA ngono to? Gak percaya itu wonge. Ora, wonge malah njaluk gadung melati yo. Oh, gadung melatine sengko. Dadi ki nganu bugel ayam ini. Oh, akal-akalane ayam dhewe. Sampean nembang serapat langsung kowe dibablasne walang kekek sing nembang Mbak Latifah baru sampean joget jan. Sawerane sik ndi? Pira sawerane? Hah? 1 juta. Yo tak kei 1 juta bar iki. Lah nyapa? Ini beri tepuk tangan untuk Niken Salindri ya. Nah, wes ayo pajak-pajak persiapan. Serampat. Aku ora ngajar serampat ya. Niken Salindri. Oh boleh. Orang sih mau serampat ya. Walang kekek dados walang gantung walang kekek ayo ayo bisa walang kekek esok tempo apa mati esok ning abari sesok seneng mas karo tak tinggal mas setengah mati
Luar biasa. Beri tepuk tangan untuk Dimas Niken Salitri. Iya Mbak Yu. Jan tak terlandingi. Iya, bocah kok serba bisa. Serba bisa. Wis sing ngelatih mamae yo. Mama ini ke. Iki di duetne pisan piye karo mamae? Ya no. Lah niki sing Ya, no. saking Mojokerto iki langsung blayu kok.